Aku nyawang videomu ki jenuh, Mbak. Apa-apa mbok posting, apa-apa mbok rekam, mbok video. Nyawangi jenuh, ojo kok sawang. Skipen ae, nek perlu. Liriken ngono lho. Penak toh? Komenmu adalah semangatku. Komenmu yo orang gawe aku ki down, orang gawe aku ki orang ngonten ni ora. Aku tetap ngonten. Walaupun orang sing nonton terus dulu aku tetap ngonten. Aku biar izin cah arep ngonten ya, menunjukkan muka sebenarnya. Terus terang jujur, aku izin dulu raiku dewe. Tapi semakin di komen, semakin komennya wong gendang-gendang aku, semakin tak los. Tapi memang rai-raiku, memang sifat asliku sini ki, orang yang tak tutup-tutupi, tanpa filter, tanpa efek apapun. Iki lo video original, iki lo video asli. Yora tak gawe-gawe, yora tak pik-pik ne, yora tak gawe glowing. Yes ngene iki aku ki apa enenge. Dadi ora seneng karo videoku, ora seneng karo kontenku ki, silahkan di skip. Ojo memaksakan diri ngelirik ya.